Cek sepele ra ditampa, terus dadi selingkuh iku. Luwe ngeri. Ya kayak bupati kan sedekah ning kiai. Tapi gara-gara sedekah institusi kekiainan jadi terkontamina. Nah, si akhirnya fatwane ra karu-karuan. Masuk partai tertentu kok wajib ono Quran hadis. Wong Quran ono sedurunge ono PKN, urung ono PKB, urung ono P3, ujug-ujug Quran dadi dalil P3, PKB, PKNU, Quran cap singo lho. Quran yo Quran. Wong Quran mbek partai dhisik endi? Sik Quran kok ujug-ujug dadi backup partai itu terus entuk dalil kok endi? Ujug-ujug sawangane dalil Quran tertentu terus mengarah ke partai tertentu. Buang kune. Salim-alim wong Quran alim kula kapal 30 juz. Paling kiai-kiai apal 5 ayat. Lha kalau sering debat mbek kiai partai. Angger dalil Quran tak takok. Lah jenengan apal pirang ayat? Ya ono nak sak juz genep. Lah aku 30 juz. Penak kok. Lho masalahe kula mboten terima mawon ujug-ujug Quran kok dadi dalile Nah, partai ora usah dalil-dalilan. Cara kula misalnya kula PKNU, misalnya kula PKNU atau PKB atau P3, kula mboten ngarah dalil. Misalnya takok, "Gus kenapa P3?" Nah, apa ya kena apa? Ben P3 P3. Kok aku ben man kates man kates, man telo telo, ora usah dalil-dalilan. Ana dalile, Gus. Ya ora ana dalile. Dalil-dalil lho, ora dalil-dalilan. Selera kok dalil. Kowe kepen man kates ana dalile? Wah, saiki digojok nggo dalil-dalil, tapi kan dalil dipeksa-peksa. Ujung-ujungnya yo ngaji be aku, toreko melok aku, partainya ora anut aku. Wong kula anut jenengan di sisi awal-awale perkara toreko, Mbah. Saiki perkara partai benten pasal, Mbah. Kok malah nggawa-gawa toreko dienggo dalil-dalil ini mboten bener ya. Misalnya sampean partai, kayak mau man kates mangan jagung ngono, aku ben mangan jagung ya jagung, ben mangan kates kenapa? Ora dalil-dalilan. Nek mangan maca bismillah ngono ae. Paham ya? Jadi ibadah kados politik, kados ibadah liya-liyane iku cara fikih diarani ghairu mahdhah. Satu ibadah sing awale disebut fikih ibadah sing ora murni. Mergo nyatane riskan, sekali meleset sithik riskan. Tapi nak salat mboten ngarah riskan. Kowe salat umpama keliru, paling banter gak sah, tapi tetep ditampa Pangeran. Mergo kabeh bentuk sujud iku Pangeran suweneng. Sampai nang hadis qudsi Allah Ta'ala ngendikan, nerakaku tak haramno mangan bathuk sing tau digo sujud ning bumi. Sujud terus simahum fi wujuhim min atsaris sujud. Angger Quran nyebut nggih Ka'bah digawe apa? Nggih lit-thaifina wal akifina war rukais sujud. Kabeh fasilitas sing digawe Pangeran ujung-ujungnya digo sujud. Lah kena apa kok ora digo sedekah ngene kok sedekah iku wong nakal lah nggih sering sedekah-sedekah. Kira-kira lonte mbek lonte ape mulai kancane ra duwe dhuwit utang-utangan apa mboten? Nah, ya kira-kira utang-utang. Utang. Maling mbek maling gak sering utang-utangan dhuwit. Lah ya padha kok sampean santri padha kerene utang-utangan. Artinya satu ibadah sing wong nakal lah nggih nglakoni. Bedane sampean santri muni lillahi ta'ala iki. Tapi ra disaur gremeng tenan jare sapa. Paham gak? Ini sirine rahasiane kena apa Allah Ta'ala pertama kali majibno Nabi ini qiyamul lail. Kena apa kok Allah pertama ngendikan qumil lailan apa illa qalila nisfahu awinqus minhu qalila. Bahkan wis nisfahu jare Pangeran cek alaihi. Nah iso kon tambah. Padahal sampean tuangi setengah papat nganti subuh piro-piro. Apa bar ngisak ndelok TV kesel nganti jam 11. Nak sing jam nom-nom jagongan nganti jam 12 kok ngrasakno qiyamul lail subuh ra kodok piro-piro. Mareni Islam-Islam ngono iku Islam swasta ini. Mareni Islam ra bener, Islam ra mutu. Kulo niru bapak, bapak riyen nyemak mbak setengah papat. Ini kulo lagi protes. Bapak mbek Kang, bapak riyen nak nyemak mbak Kang setengah papat isuk. Riyen zaman panjenengane bahasan Mangli nak istighosan ki jam 3 bengi. Kulo riyen protes. Tapi sekarang itu saya lakukan. Sekolah gede ngalim tambah ngerti. Pancen penting tenan qiyamul. Misalnya iki kula nak kangkang tangi di setengah sekawan. Kemudian bapak nyemak di setengah sekawan injing. Misalnya iki kula terusaken. Ya mergi sadar betul. Ternyata ibadah kados ngoten niku yang bener-bener ciri utama tiang soleh. Ke ibadah kados sedekah ternyata wong dolim nggih nglako. Tapi tetap saya lho sedekah ampun salah, tetap saya. Tapi ora papan atas. Paham nggih? Mergo ibadah mahdhah mesti وتبتل إليه napa? تبتيلا. Ana إليه bener-bener menuju Allah. Bukan kula terus. رب المشرق utawi Allah iku sing mengerani wetan والمغرب lan sing mengerani kulon. لا إله ora ana pangeran iku maujud إلا هو kecuali Allah. فاتخذه وكيلا. Mongko ngalapo sira ing Allah وكيلا hale dzat sing den pasrahi utawa ing dzat sing den pasrahi. Eh موكولا tegese den serahno له maring dzat apa أمورك. له maring Allah apa أمورك pira-pira urusan sira. Terus kula wau kan cerita nggih. Awal nabi dadi nabi niku kan sering qiyamul lail. Mergo setiap kali ana rino iku berarti ngadepi musuhe. Ngene niku Abu Jahal CS. Lah wong nak bengine qiyamul lail ngadepi fakta rinane luwih siap. Mergo bengine bener-bener konsultasi mbek Allah Subhanahu wa taala. Jajal ampun sampean. Misale dalu, sampean eling Allah, ya Allah. Kula niku mau sak derma. Nyawa kula nggih mau titipan. Setiap saat kula nggih إنا لله وإنا إليه راجعون. Niku rino kowe ngadepi musuh sing ape mateni, ape bacok enteng. Mergo kowe awal wis kontrak ambek Pangeran, nyawa kula mau sak derma. لا إله إلا هو فاتخذه napa وكيلا. Pada akhirnya kula namung urip mbek jenengan. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه napa ترجعون. Sing paling kula butuhno nggih ridane jenengan. إلهي رضاك مطلوبي. Wah, bengi wis konsultasi terus mbek Pangeran, paling penting ridane jenengan, paling penting maghfirah jenengan. Terus esuk krungu tangga, wongku gedeng kowe, ora ana pengaruhe. Wong iku lho mbek kowe ra seneng, wis ora ana pengaruhe, wong pikiranmu diridani Pangeran ta ora diridani. Salam dhewe ora tau qiyamul lail, akhire digedhengi tangga sumpek, digedhengi IP sumpek. Oh, Islam swasta. Ya mergo kurang sering konsultasi mbek Allah, kurang sering nganggep Allah paling penting. Jajal ampun sampean kok dalu sering konsultasi mbek Allah. Pada akhirnya Gusti, kula namung urip mbek jenengan. Sing paling penting ridane jenengan ورضاك مطلوب. Rino krungu wong gedhe wong ngrasane iki biasa-biasa mawon. Mulane Nabi dikhitabi kon sabar sakwise qiyamul lail. Mergo nyabari musuh sakwise qiyamul lail itu jauh lebih mudah ketimbang sing ora qiyamul lail. Mulane واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. Kowe nak wis qiyamul lail otomatis Muhammad kowe iso sabar ngadepi wong sing macem mah macem. Tapi kan agak qiyamul lail ya uring-uringan tuh. Gak ngergani aku, senengane wong Jawa nak ora dihormati wong, gak ngergani. Aku kiai ra dihormati. Kula mboten nate kepikiran dihormati tangga napa mboten. Mboten nate blas. Umpama ngaji ini bubar kula ora susah. Gue ora susah blas. Gue ora kepikiran. Berarti agak mulang ibadah liyane. Dhisik di pengaruh ibadah mulang, gak di pengaruh ibadah salat-salat sunat ta apa. Sing jelas ibadah ora ngarantek bentuke. Mana kula sering kanca-kanca kula, Gus, jenengan ngiyai pede, ra pede piye? Nah, misalnya digedhingi, ya mana digedhingi wong ibadah liya sabar. Nak di umat ngene ibadahnya mulang. Ini mati bubar ibadah munajat mbek Pangeran selesai gampang. Kok repot. Iku zaman wonten likuifaksi teng Palu. Itu beberapa ahli geologi tanya saya, "Pak Baha, apa ada pembenarannya dalam Quran?" Terus saya bilang, sampean baca ayat ini dengan kamus. Kamus bahasa Arab yang dikarang orang sekuler. Atau bila perlu yang dikarang orang Kristen. Biar kamu tidak nganggep saya ini nyari pembenaran. Selama ini alhamdulillah kadang kamus Munjid itu terkenalnya itu dikarang orang non-muslim. Tapi kadang itu ada hikmahnya. Hikmahnya adalah, tapi saya bukan berarti menganjurkan belajar Munjid, nah, ini ada hikmahnya adalah مادة الكلمة itu dimaknai secara benar menurut objektivitas ilmu. Singkat cerita tak suruh nyari makna مار يمور مورا. Jadi Allah ngendikan tentang surat Tabarok, apa kamu merasa aman? Merasa aman setiap saat من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. Allah zat yang menguasai langit setiap saat bisa saja melumerkan bumi ini. Jadi melumerkan tuh ya bahasa Arabnya تمور itu. Jadi Allah sudah mengingatkan bahwa potensi bumi ini memang likuifaksi karena di bawah ada magma, ada air, ada macam-macam. Kemudian potensi bumi ini juga dihantam oleh benda-benda langit. Sehingga Allah ngendikan إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. Jadi setiap saat mungkin meteor itu menghantam bumi, setiap saat mungkin Mars yang menghantam bumi. Sehingga kalau kita belajarnya itu geologi atau sistem galaksi, itu ketakutan kita ya pada likuifaksi, pada meteor yang jatuh, pada apa. Tapi kalau misalnya kita baca yang suul khotimah, ketakutan kita ya akan suul khotimah. Tapi terus kalau lihat berita TV corona, ya takutnya akan corona. Tapi setelah distatistikkan, misalnya belajar orang yang mati karena ngelindur, itu ya terus takut tidur. Karena yang mati karena ngelindur itu juga banyak. Artinya apa? Membaca itu membentuk. Dan itu artinya belajar. Saya termasuk orang yang meskipun masih muda itu gak pati wedi mati. Ini yang membedakan saya dengan Gus Nadhif, PD saya kalau masalah ngadepi mati. Karena bukan berarti saya mesti soleh, mesti husnul khotimah, ya enggak. Ada istilah mati yang menyenangkan dalam diri manusia, yaitu Nabi ngendikan اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني ما كانت الوفاة خيرا لي. Sebagian doa اللهم اجعل الحياة زيادة لي في كل خير والموت راحة لي من كل شر. Jadi mati itu akhir dari maksiat saya atau akhir dari potensi maksiat saya. Sehingga kata Sohibul Hikam, kamu harus percaya diri bisa selamanya tidak maksiat lagi. Orang kan tanya, masa manusia tidak bisa maksiat lagi? Ya bisa saja kamu pas toat terus mati, berarti sudah tidak bisa maksiat. Jadi ulama itu melihat mati itu akhir dari segala maksiat atau potensi maksiat. Ya, di sini hebatnya lagi-lagi GNU itu. Wong fasik gendho kayak apa kalau mati saya nggih. Tonggone meneng kabeh, saya nggih meneng kabeh. Sesuai kiai ini saya nih pun mboten saged maling, mboten saged korupsi. Oh nggih saya ini. Itu satu ilmu yang luar biasa. Meskipun ya tentu agak ngawur. Tapi itu bagus. Secara ilmu bagus. Karena الموت adalah راحة من كل شر. Lagi-lagi yang menyelamatkan itu إلا عالما أو متعلما. Proses belajar mengajar. Saya baca banyak tentang halal haram dalam kitab Imam Ghazali itu, tak ulang berkali-kali. Saya tuh dulu ya gak paham, karena kitab paling susah di bab Imam Ghazali itu menurut saya Kitabul Halal wal Haram. Termasuk bagaimana cara ngelola أموال السلاطين yang terkenal korup, sementara menyumbang kamu sebagai jaizah, sebagai hadiah untuk para kiai atau untuk para guru. Itu perdebatannya ulama itu macam-macam. Ada yang bilang haram karena itu potensi haram atau memang benar-benar haram. Ada yang bilang boleh karena kalau yang pakai kamu untuk kebaikan, kali dipakai mereka ruwet. Kebetulan yang partai ini lebih lebih besar, Mas Nadif. Ya alhamdulillah. Terus dikiaskan sama ghanimah. Lagi-lagi karena baca, saya itu pernah ditanya seorang dosen di Jogja, "Gus, saya ini muslim mulai kecil dan saya peneliti, saya pernah sekolah di mana. Yang ganjil dari saya tentang Islam itu satu, yaitu ghanimah. Kok kayak Islam tuh rampok gitu ya, perang sudah orang kafir tuh kalah, hartanya diambil gini-gini. Ya ghanimah." Terus saya memberi analogi, kalau ada garong ke kamu, bawa senpi, bawa pedang, terus kamu mengalahkan garong itu, alat-alat itu kamu kembalikan apa kamu sita? Ya saya sita, nanti dipakai garong lagi. Ya kira-kira seperti itu. Kalau dikembalikan ke orang kafir berarti menjadi kekuatan kekafiran lagi dan itu harbi. Dia baru nerima. Lagi-lagi ini barokahnya baca. Makanya saya diminta sama sini ya saya tentu faktor hormat karena bapak saya memang dulu ngaji sama Mbah Dullah. Mbah saya itu terkenal wali yang bapaknya bapak. Itu kalau kesini nyifati Mbah Dullah satu. Lur sido mondok kene gak popo. Pondok elek lah, kiai wali. Zaman itu bapak itu di kamar kursi ya masih ada kakinya. Saya dulu sering dijak ke sini sama bapak. Jadi mbah saya itu terkenal wali dulu. Jadi mbah saya itu tirakat terus sampai kapundut itu poso terus. Kebetulan cucunya agak niru. Saya tidak niru itu karena itu, Gus Zaki. Memang disuruh tidak niru. Kata mbah saya, kira usah tirakat, terus tak tirakat ya. Gitu. Jadi saya, Mbah Mun juga gitu. Oh haram tirakat, tak tirakat ya. Saya senang sekali. Tapi tua-tua kok mikir putu. Nah, terus nirakati putuku sopo? Jadi mulai jadi kiai betul Mas Nadif, saya ini sudah mulai mikir putu. Karena saya ini termasuk orang yang kecelok alim yang nggak banyak orang menghormati karena sudah diramal sama mbah-mbah. Di dulu mbah saya, Mbah Nur Sam itu. Kakak saya itu SMP, SMA. Kakak saya yang kedua juga SMP, SMA. Mbah saya itu Mbah Nur Sam itu yang nganterkan bapak ketika mondok sini, yang ikrar karo Mbah Dullah Wali, Mbah Nur Sam. Ahli tirakat, ahli puasa. Itu bilang, "Nur, anakmu sing iki aja pondok, aja sekolah. Sampeyan sing ngalim ku anakmu sing iki." Ketika saya hampir tamat.